di ulin sambung dugi wonten ing menika panggenan Paulus Arencang nyuwun izin pamit.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'dah. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama ingkang dipunmuliakan dening Gusti Allah, wabil khusus dumateng panjenenganipun al mukarram Ki Ulin Nuha ingkang kita ajeng-ajeng barokah pandungo ilmu manfaatipun. Para sesepuh pinisepuh aji kesepuhan ingkang hanggung maskuti dumateng pawoyaning kautama. Dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Amir, Bapak Muhammad Amiruddin soho Ibu Agusiani minangka sahibul hajat ingkang tansah kawula dherekaken. Mugia putranipun ingkang asma Syafiq Sofiyun Nuha dipun dadosaken putra ingkang manfaati dumateng agami nusa saha negari. Allahumma amin. Semoga kita sarang-sarang manjatakan rauh syukur kita dumateng Gusti Allah ingkang sampun maringi rahmat saha hidayahipun sehingga kita saged makempal wonten ing majelis insyaallah barokah punika. Shalawat salam mugi katur dumateng junjungan kita baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafa'atul uzmah benjang wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Hadirin rahimakumullah, kebarengan kawula ngaturaken adicara ingkang badhe binulaku wonten ing dalu punika. Adicara ingkang sepindah inggih punika pembukaan. Dipun terasaken kalian adicara ingkang salajengipun inggih punika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an saha shalawat Nabi. Adicara ngaping 3 inggih punika atur pambagyo saking sahibul hajat. Soho adicara ingkang pungkasan inggih punika mawaidhoh hasanah doa soho penutup. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, monggo adicara wonten dalu punika kita wawiti kanthi wawasan umul kitab. Ridho illahi ta'ala wa syafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia kanthi wawasan punika adicara wonten dalu punika saged binelaku kanthi lancar awit purwa dumugi kusana. Ngajek adicara ingkang saklajengipun inggih punika wawasan ayat suci Al-Qur'an saha shalawat Nabi ingkang badhe dipun asta dening panjenenganipun Kang Rifki Prasetyo. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panginan kawula sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Pertama-tama kawula aturaken dumateng
sedaya pirawuh ingkang sampun rawuh wonten ing mriki majelis dumateng sesepuh ini sepuh ingkang kawula hormati dumateng para alim para ulama ingkang kawula hormati ugi linanggung dumateng panjenenganipun di dalam ulinuha ingkang Pak insyaallah kita ajeng-ajeng mangke badhe medal sabdo wonten ing mriki majelis mugi-mugi saged lancar mboten wonten alangan sendal punapa Allahumma amin ya rabbal alamin. Kawula minangka talang atur saking Bapak Muhammad Amiruddin. Sak jatosipun panjenenganipun kepingin sangat matur wonten ngarsa panjenengan sami. Tapi mboten kuwawa. Dados wakil dhateng kula. Lah nek kula nepangaken dumateng panjenengan, kula niki nggih tansih sedherek Bapak Muhammad Amiruddin. Kadose kula langkung sepah nggih Pak Amir nggih. Matur nuwun sanget dumateng sedaya ingkang rawuh ing mriki, terutami kula matur nuwun sanget dumateng kanca gledhik sedaya baik kakung utawi putri ingkang sampun mbiyantu dhateng hajat kawula nggih menika ngitani putra kula ingkang asma Safiq Sofyan Nuha. Mugi-mugi panjenengan sedaya kanca gledhik sak panitianipun anggenipun bantu kanthi ikhlas lan angsal kewalasan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan dumateng sedaya kru ingkang sampun bantu baik material maupun spiritual kawula mboten saged balas dumateng panjenengan sedaya namung donga ingkang saged kawula aturaken jazakumullah khairan katsir. Lan saklajengipun para rawuh sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala kata suci mboten prayogi menawi kula matur ingkang kathah-kathah wonten mriki amargi panjenengan sedaya sampun kaimpi-impi anggenipun nenggo panjenenganipun ing dalam ulinuha. Mugi-mugi saged kaleksanan impianipun panjenengan midhangetaken tawasiahipun di dalam kulit luha. Saking kawula kados ingin mboten saged matur ingkang kathah kalepatan kula sedaya keluarga saking Bapak Muhammad Amiruddin ingkang dipun sengaja maupun mboten nyuwun dening sih samudra pangapunten nggih Pak Ibu nggih. Saking kawula cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dumawah adicara ingkang kita antu-antu mawaidah hasanah sareng ki ulil duha ananging kawula minangka tata pambiwara mbok bilih kathah kelepanipun nyuwun agunging pangapunten. Wallahumma fi ila amit bari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun al-mukarram ki ulil duha wekdal saha panjenengan kawula sumangga. Wonten